Nanting kasetyan Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wagi tanggal 22 Mei taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 21 ayat 15 tekan ayat 19. Pitakonan pananting lumrah kawenehake marang wong-wong kang ora jejeg ing prinsip utawa wong-wong kang gampang semaguh tan kapikir luwih dhisik konsekuensi tembe mburine. Ancas tujuane cetha kepingin mangerti karep sejatine wong mau. Menawa saguh ya saguh, menawa ora saguh ya tampiken. Ora iya nanging ing tundhone blinjo. Mula pitakonan pananting asring kawenehake ing kahanan kang lodang jenjem kepenak utawa kaambali mawali-wali. Pitakonan saemper pratelan cecala ing waosan dina iki kaajokake dening Gusti Yesus marang salah siji murid kinasih dalem Santo Petrus. Kanthi ukara kang padha Gusti Yesus ngajokake pitakonan kaping 3 marang Santo Petrus. Petrus, anake Yonas, apa kowe tresnane aku luwih tinimbang wong-wong iki? Banjur kasambung pakon engonen wedhus-wedhusku. Minangka wong kang darbe kapribaden spontan, kanthi swara lan mantep Santo Petrus atur wangsulan. Inggih Gusti, kula tresna paduka nglangkungi tiang-tiang menika. Pranyata sawise kawangsuli mengkono Gusti Yesus isih ngajokake pitakonan kang padha nganti kaping 3. Nemoni kahanan iki Santo Petrus dadi menggalih. Apa Gusti Yesus wis suda pamireng ya kok nganti ngajokake pitakonan kaping 3. Kamangka anggonku semaur ya wis sura terwaca. Nanging ana penggalih liyane sing ndadekake Santo Petrus kaget keduwung. Waduh, sajak Gusti durung marem karo atur wangsulanku, saengga kudu paring pitakonan kaping 3. Santo Petrus dadi eling marang prastawa nyedhihake sawetara dina kepungkur. Wektu iku panjenengane nyelake Gusti kaping 3. Kamangka sadurunge prastawa mau dumadi, Santo Petrus kenteng-kenteng bakal sabila pati katur Gusti. Oh, pranyata pitakon dalem Gusti iki ngemu teges supaya aku atur wangsulan ora amung waton semaur ananging kudu kapikir risiko lan konsekuensi tembe mburi. Mula kanthi sedih Santo Petrus atur wangsulan, inggih Gusti, kula tresna paduka nglangkungi tiang-tiang menika. Pisan iki Santo Petrus ora bakal leleh luweh. Panjenengane sadar sak sadar-sadari menawa ayan dalem dadi pangon utawa tetunggul pasamuan pancen ora gampang. Saora-orane panjenengane bakal ngalami nangsip kang padha karo bapa gurune. Ananging awit pangestu dalem Gusti Yesus sarta daya kusa Yang Roh Suci, ayan dalem bakal katindakake kanthi sak becik-becike. Para tresna pelem kinasih, saka waosan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang. Menawa atur wangsulan lan kasaguhan mono ngemu sawijining tanggung jawab. Mula prayoga kapikir katimbang luwih dhisik saking konsekuensi sadurunge atur wangsulan lan kasaguhan. Nadyan mengkono prayoga kasadari uga menawa minangka para pendherek dalam Gusti salib lan urip rekoso bakal kaadepi ing endi wae lan kapan wae. Jer kanthi cara mengkono kabukti tuh setya lan jejeki iman kapitayan marang Sri Yesus Sang Guru. Jroning panyawiji marang pasamuan lan Sang Kristus Sang Pangutus ora ana kang mokal kaayai. Suawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Rawuh roh
ingkang murba neguhaken manah kawula ingkang miyar-miyur ing satengahing cobi lan sarusiku ayatan iman kapitayan. Mugi awit saking daya panglipur paduka kawula tansah saged tumindak lurus, leres lan wicaksana selaras kalian karsa dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.